Jawa maknane dunung ngerti ya. Alur cikal bakal dasare iku mang. Sing diarani sangkaning dumadi lan paraning dumadi. Nek awak dhewe gak ngerti leluhur, lho terus teko endi awak dhewe ngerti? Iso lakon kaya ngene iki sampe teko endi? Sing enak kan para leluhur kita. Lho iya enggak? Lho betapa pentingnya saiki bayangkan. Wis ngekeki pewaris keluhuran sing kaya ngene. Apa gak luar biasa? Mosok kita ndak mau tahu seperti itu. Contoh seperti Mojopahit di masa kemasannya. Para leluhur kita membuktikan ya kan. Nggak tinggal apa? Dia gak percaya buktinya anak kan. Kayak candi, petilasan itu. Sebagai tondo saksi nenek, biyenku pernah anak di kene. Sekalipun aku sing gawe waktu itu pamane Raden Gajah Mada kaya. Iku enggak, tapi fakta kan ada atau petilasan itu. Nah ini suatu pembuktian bahwa dulu ada para leluhur kita yang telah melaksanakan hak keluhuran itu sendiri. Leluhur ke ananing dat tingkat kebesarannya. Ngono lho. Awak dhewe iki dadi utusane Gusti. Iku yang perlu ada pemahaman. Lho, nek wong Jawa tingkat ngono lho biyen nek jenenge among-among ya. Kaya sajene pas kelahiran kei jeneng abang putih terus putih dikei abang kuwi mang. Lho, iku lah maksudnya tondo saksi to. Tondo saksi bukti iki lho. Ngkei tondo-tondo. Bukti keluhuran iku mang kita mengenang lewatnya seperti itu. Itu wong Jawa. Kira-kira bertentangan enggak Mbah dengan syariat? Loh, bertentangan piye to kowe kuwi? Lah wong kuwi bahwa tugas mulia kok. Bukan musyrik ya Bang nggih? Bukan musyrik sirik nggih ngoten. Lah yo piye dasare teko ndi? Yo sangat gak masuk akal saiki nek kaya paham-paham sing syariat sing macem-macem. Landasane ya urip awak dhewe. Siji. Iki coba iki pakai standar sampean dhewe ya. Iya. Ngene. Saiki tindakan kowe muni sirik, musyrik macam-macam lah lemu ngarani para ahli syariat sing ngene. Saiki rasakno ponco darmane urip siji sing darane wong kudu welas asih. Lah, padahal welas asih niku sing mutlak sifate Gusti Allah. Ya kan? Dadi utusane minangka khalifaning bumi aku sampean niku sing diarani sifat Muhammad nenggonen wonge sing temen kena dipercaya menyampaikan apa adanya. Sing sak mestine ngono lho. Apa dawuhe urip mengacu ning keluhuran mau sing intine siji memayu-ayu ning keluarga, memayu-ayu ning sesama, memayu-ayu ning bawana. Iki acuan dasar. Ngono lho. Lah nek terus mau timbang kowe muni sirik musyrik, nek kowe ndelok kata-katane dari firman-Nya Allah sing bismillahirrahmanirrahim. Matuk enggak kira-kira sampean ngono wani muni enggak? Wong Gusti Allah mau pengasih penyayang lho. Lah kok kowe nanding mbek Gusti Allah disi kekuasaane kan ya longko nganggo banget to. Lho ya enggak? Coba pikir. Lah ikilah fungsine Gusti Allah kaya akal mesine diarani pamikir, ati dikei mesin jenenge pangrasa. Rasa pangrasa kuwi ngono lho. Lah buktine urip dikei tondo saksi ana ning ambekan iki. Ngono. Lah tondo kebesarannya lewat alama bil kalam, omongan. Ucapan iki lho. Iya enggak? Nah, di situ tadi mengenai sifat kalamnya Allah. Lha kowe nggampangne sirik musyrik kabeh iki terus mau ukur karo standar timbangan iki menurut sampean ya apa? Wani to sama nandingi ngono. Wani enggak? Soalnya tembung sirik musyrik kuwi hanya penyeimbangan karena niatnya per individu menungso. Tapi secara naluri pada hakikatnya kita tidak berani untuk gitu. Ya enggak, sekalipun dia anti agama, anti Gusti Allah pamane. Ya kita tidak berwenang seperti itu. Gitu loh. Iya enggak? Padahal Allah sendiri kan tidak mengenal istilah syirik dan musyrik ya Pak. Yo, lah nek saiki bismillahirrahmanirrahim tekan ndi? Lah, syirik musyrik kuwi istilahnya kaya dosa surga neraka. Iki penyeimbang, selaras. Gitu loh.
Ini yang perlu direnungkan, diresapi. Makanya setelah kita kayak kita urip dibagi telung bab siji ning alam Purwopada, alam Madyapada lan Awasana Pada mau. Iku siklus gitu. Lah hakikat tujuane manusa mutlak kuwi jane piye to? Ya, tujuane urip jane apa? Karepe piye? Ini kan perlu ada pemahaman. Napa Mbak tujuannya, Mbak? Loh, saiki lho innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ngono sih. Kita dari agama ini kan tujuan mutlak kan ke situ sih. Masa golek swarga, golek pahala. Nah, dengan perbuatan kita dengan yang baik yang dibilang akhlakul karimah ini, kuwi wis otomatis kowe gak njaluk pahala, gak njaluk kuwi sudah. Karena nanti sebab akibatnya yang menentukan surga nerakamu. Iya enggak? Nggih. Itu yang perlu kita sadar ngono lho. Gak perlu njaluk-njaluk ini ndak usah wis kowe nindakno apa yang disampaikan akhlakul karimah itu ya sudah. Purwasane Gusti intinya kita kembali nang asal mula-mula nira. Innalillahi wa inna. Iki lak ngomongku beneran mesti bener. Iki tujuan urip. Lah secene kita ning donya iki golek sarana kanggo urip mencapai tujuane urip. Lak ngono sih. Kaya sampean ngene iki lho nyambut gawe ngene iki. Iki lek sarana untuk mencapai tujuan. Jadi urusan kepentingan dunia itu sebagai sarana menjembatani untuk kepada tujuan akhir hidup tadi. Tugas kita tuh gelar, makanya anaknya gelar lan gulung. Itu biyen saya sing ndi pamane. Lho sampean mau kurang puas kejar, sampean tanyakan si sampean iso memahami. Paham sakniki, Mbah. Gitu lho, soalnya kok sampean iso ndunuke ning liyane. Intinya orang hidup itu tujuan hidup itu kan bukan itu. Iya, hanya innalillahi wa inna ilaihi raji'un tadi. Iya. Bukan kok salate nggih, sing penting tingkah laku tentu. Lho, jelas. Ane coba ngene. Katakan kowe oleh mundelok kanthi telesih tentang organ awakmu, onderdilmu kabeh. Ah, kakek ibadah ning kono ki wis jelas. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insan illa liya'budun. Ingsun Gusti Allah nyiptakan jilan manusa kon ibadah. Padahal hakikat ibadah iku sendiri ya. Nggih. Kok salat tok ora, kuwi sebagian. Lah, dadi apapun pekerjaan iku, nek sama sadar iku sama nindakne pekerjaan Gusti Allah, selesai. Ibadah. Lho iya sih. Ibadah. Lho kan fakta jelas itu. Karena sampai hakikate la haula wala quwata illa billah kok. Awak dhewe iki lho, awak dhewe dianggap pinter ora. Aku ki ya ora pinter. Mergo aku ngene dikeki pengertian. Ngono. Dadi lek kok nindakake betul-betul kita mendekat sama Allah, selalu komunikasi sama Allah dulu. Akhirnya sing gak ngerti dadi ngerti. Oh iki lah iki tak sampene makane cerita itu cerita lakuku. Itu loh sing tak nyatane, sing tak rasane. Nyatane kok enak ya. Lho gitu. Lah ciri-ciri nek laku wis keterima apa enggak kuwi. Lah piye aku ki jek kronean apa ora to? Wis wong lunggone ora. Sing angel lunggone rasane kuwi lho. Angel. Angel kuwi. Jane maknane tembung jane piye to? Cak-cakane kaya apa to? Iku yang perlu ada pemahaman. Mbah, kalau tujuan manusia hidup di dunia ini kuncinya hanya tingkah laku, perbuatan baik di dunia. Nah, tujuan dari sholat sendiri itu untuk apa, Mbah? Lah, kuwi kan sebagian, sebagian kata tanggap sebagian kecil ya. Kuwi nindakne darmane, aturane syariate ngono. Ya monggo-monggo mawon ya bagus, ora ngono sih. Tapi kok terus iku dijamin terus wis iku jamin kabeh surga. Wah, ya belum tentu sih, ya enggak iso no. Nyalali dalil nakli lah. Lho iya toh. Wong jin setan diciptakan kon ibadah kok. Lho iya enggak? Nggih. Lho ngono lho. Lho nek soal jago soal salat sejata swarga. Ya aja ngarang-ngarang dhewe. Ya iya sih. Sakniki kan kathah tiyang niku salate khusyuk, ibadah khusyuk. Lho faktane apa yang terjadi? Perbuatannya. Nah. Perbuatane lah. Ono maneh sing anane dhuwit, sing anu golek pesugihan. Wah, golek pesugihan mitutur kan kathah. Nah, gudangan ngono kuwi gudangan. Makanya hati-hati betul.
provokator sing ning ngono kabeh kudu lewat kedua agama kaya yes. Makane sampean delok. Ya kita bukan nanding salira atau nanding kono kene enggak. Ini sebagai penyelaras, penyeimbang aja nek kowe ndelok katakan. Sing grupe katakan kaya sing wis terkenal yai pondok-pondokan murang-muruke. Ternyata tabeh main mbek santrine kaya ngono. Sing ngerti sarak sirik kaya ngono. Lha iya to. Lho, terus saiki karo wong sing Jawa, wong kejawen nindakake darmaning urip. Wonge tekun, telaten open teliti nasti ting ati. Endi wong sing sikap ngono? Apa tumon sampean? Ora enek wong laku, sak tumonku urung tau ro aku. Wong sing lakoni kejawen tindake sing brosal niku ora eneng. Saruhku ora eneng. Betul wonten, Mbah. Lho, iki fakta kan. Leres niku. Lho saiki pancen yo sampai kaya tarai wis diceritake ning tarai. Kuwi lho antara begenge karo kiai kuwi lho ana to tarai kuwi. Iya to? Nggih. Ana begenge ning tengah padang pasir roh asun nggih ya enggak? Kuwi lah sering tanu to kuwi. Terus kisah iki mir asune Sokibul Kafi. Ahli jannah. Iki sing dimaksud piye sih? Pralambang kuwi, pradama kuwi. Saloka kuwi maknane piye? Iki lah maksudnya pas sene ati sih. Dudu ning lahire to. Ana yai arep lunga dikandhani iki mangkar bunyai. Ya apa kucing ngene mati lawe ya modal lah wis kucing. Iki lah pas sene ati sih ning kene iki. Welasase iki lho ning ndi kowe? Ahli finar kok. Lah iki ki mestine para dai-dai sing wis kesuwur sing top. Mbok yo mawas sing sak mestine, gitu lho. Lah nek kabeh iki perbawasaane Gusti ya. Nek bunggul bangke apapun ya tetep mampu bangke. Gak iso Gusti Allah aja dibujuki. Lho ngono lho. Mbah, nek melihat fenomena yang seperti itu nggih. Orang yang kita anggap sebagai panutan, Ya, mak ya. nggih. Heeh. Perbuatan seperti itu kita itu harus ikut siapa, Mbah? Lah di sini makanya sampean sendiri saiki iki zaman wis digelar. Nggih. Ya kok? Kabeh ku Allah sudah membuktikan kebesaran sifat angkara dituduhne. Wong sifat cidra dituduhno kabeh. Lah ning kene iki mah tinggal sampean menentukan sikap. Saya harus bagaimana? Melu sapa? Melu sapa? Lah ini acuane. Ini harus sampean punya pakem dasar ke situ. Endi dadi panutan iki?